Waalaikumsalam. Purane ya, Bos. Padha-padha, lahir batin. Oh, iya. Aku luwe kliru ning sampean. Ya, monggo. Pinarak. Tekon dian, Bos. Gitu komah, Bos, tas metu. Jajane dipangan. Jajannya garis air. Dik. Ya Allah. Pangan sih ya. Tak tinggal gawe kopi. Iki kopine. Bos, nggih kopi ra kabeh. Kopine karek titik ndinge diserang wong-wong kae akeh wong lencer. Wah, jajan kene. Motor karane aku. Pamit, Bos. Oh, nggih. Nggih, monggo. Bos. Langsung. Nggih, monggo. Assalamualaikum.